Wong urip ning alam padang kuwi aja kandhek ngupaya ngelmu, mergo ngelmu kuwi wigati. Inggih. Waton iki isih sekana nggo mikir, tangan iki isih iso obah, sikil isih iso jumangkah, mripat isih iso weruh, cangkem isih iso omong. Kuwi wong kuwi diwenangake nggayuh ngelmu. Ning aja sok jemen ngendhak gunaning jalma. Tegesipun kados pundi? Aja sok demen ngendhak gunaning jalma kuwi wis kedunungan ngelmu banjur ngendhak marang sing wong ora ngerti. Banjur ngololo karo si bodho nanging gunggung marang si pinter aja. Inggih. Yen perlu ngelmu mau tularno marang wong-wong sing ora ngerti sabab upama kowe nularake ngelmu, upama kowe nularake kabisan marang wong-wong sing ora ngerti, wong-wong sing ora bisa. Kuwi bakal ana tembung ngelmu mau bakale temonjo, temanjane ngelmu mau yen iso diratake mring sagung sanak kadang mitra kawruh kiwa tengen lan kanca ruwang. Inggih, mekaten Mremban. Dadi ngono Muswita karo aku ora perkara dhuwur cendheke ngelmu nanging pancen kapercayanmu marang aku Anoman. Inggih. Mekaten Mremban. Raden Antasena dasarmu apa? Kok sampeyan suwita karo aku, bloko suta wae, Mbah. Aku sowan ngersane Simbah Sabdawala ki mung kepengin golek ngelmu katosan. Lho. Kok ngelmu katosan? Ya, mergo aku satriyaning praja, tur aku duwe kewajiban njaga marang negara. Wong yen ora rangkep kasektene njaga marang negara, tegese bakal rubuh negarane. Mongko Ngamarta kuwi adeg lan jejeking negara Ngamarta gumantung marang nom-noman kaya aku. Ya aku, ya dulur-dulurku kabeh sing isih sak barakanku kuwi duwe kewajiban njaga marang negara Ngamarta. Lah yen nom-nomane kaya aku kuwi ringkih, ora duwe kadigdayan, ora duwe kasudibyan, terus upama negara Ngamarta ketekan mungsuh, mongko aku ora duwe kasekten, sapa sing bakal iso nyingkirake mungsuh? Oh, ya bener kuwi. Ning bab perkara katosan kuwi nek tumrap aku ora wigati kok. Lho, kok ora wigati piye, Mbah? Sebab tumrap aku duwe petungan sing jeneng akal kuwi ora bakal menang karo akal. Oh ngono, Dadi akal kuwi ora bakal menang karo akal. Mula yen ana wong akal kuwi tandingana nganggo akal. Yen perlu nganggo akal sing semeleh. Tegese akal sing semeleh. Upama ana wong sing murina nesu karo sampeyan Raden Antasena, aja mbok tandingi nganggo kanepson, nanging tandingana nganggo rasa sabar lan ikhlas. Yen perlu diajak rembugan sarana apik-apik, sarana bedamen. Disirep kamurkane